yogar yang bocai carat ki dibudal ki wonten telatah waja kene ger bismillah golek sandang pakane bocah alon-alon wadon lakon gremet-gremet waturi slamet yo ger monggo para kadang-kadang seri jararan rido sipo monggo dibudaki ger yo budake songgo
Yo yo biar yo yo. Yo kok. Iki ana cacahe jaran sakembaran cacahe wono pira situng ditung 1 2 3 4 5 6 7 cacahe sakembaran wono 7 tak sawang kododoan jarane kok kuning-kuning kudu tak gawakno banyu. Yo sajake mergo tak gawakno banyu jarane ambune kocot kocot walah ambune bar ngiring keleke dodo luas. Yo ora apa-apa najan jarane ayu-ayu iki jaran kok trembes rasa-rasa kentole gedhi-gedhi tak jak nyambut gawe tak jak blandong golek kayu tak jak panen jagung. Alon-alon waton klakon nyongen remet-remet watone selamat carane sakembaran pitu dibudhalke wonten tlatah kuwaja kene sesarengan kalian grido simo tanggapane murah meriah namung wedhus pencret siji oleh monggo co carane sakembaran cacahe pitu dibudhalke wonten tlatah kuwaja kene bismillah golek sandangan bocah monggo co dibudhalke yo. Oh.
masuk masuk. Malah yang penting dowo nek cilik apa ya penak to. Ora, sik iki rek ndek kita kensane keblasak-blasak ya Pak Amam. Mula sing dowo. Gak apa-apa lah nggih. Jagangan terus ya tekan ke sore jadine gen-gene lah ya. Ben keselan. Ayo Mas Yudo diduk kayak sedelok. Siti ae tung gentak gentung. Wis. Hup. Nyampo dengkul lembuk cekli dhek. Wah, nek jarane lagi ngene dengkule diceklinya. Ora ngono iki, kesowan lah mlaku. Gage lati terus iki diteni iki lho. Jajane. Jajane koe wong. Kene lu gak pas kene, gak pas kene. Nah, kipas.
Suparane Mbak Lala nggih. Aku ngono terus dipliliki Lala. Ngilai-ilai. Aja galak-galak lah. Aku wedi nek kowe galak-galak ngene. Masuk nggih? Hah, saiki? Iya. Lebono ngguri wong arep. Eh? Arep wong ngguri. Dhuwur piye dhuwur? Dhuwur gak enak, enak sing ngguri ae. Hala. Moga. Tresno iki ora ana. Thank you.